sak Indonesia ya. Ayo lombok piro iki mau? Papat. Dewe ya akhirnya. Hitung. Wih, dong apa iki? Protes ayo. Ah, ngepasi Gebung-gebung kene. beneran iki. Aduh. Pelem lek mau kebawano mau. Pelem Ngomong ngendi kuwi? maling pasti. Tanggane to. Oh. Kebiasaan yang milik hamba Allah. Mbok tembung apa ora? Bukan hamba Allah ini. Wah, itu sama. saya duwe iki kok. Aman. Untuk nanasit, Bos. Nah, coba peleme tak aku. Peleme gen Mas Alif. Pitik walik kebun-kebun. Nana sapa? Wah, yuk. Ates. Goblok. Wah, kebun yo bener nanas. Oh, iya ya. Oh, ya wis yang